pacarnya di situ. Kan jomblo. Iya. Ya, bercanda lo ya. Dia itu sama pribadi pacaran. Kamu sama Rafael? Sponsor Bu, nih. ini kesuka ibunya loh. Baru kenal. Suka jangan gitu, kok bojone marah loh ya. Kita bojone. Enggak, tak jangan kira. gitu ah. Itu enggak usah. Jangan gitulah, bojoku enggak Sharing segitu, sopan, gitu. agak sopan. Sharing. Nangis nggak bojone seperti itu. Sharing. Bojoku orang Lamongan loh ya, Loh. Jawa Timur loh ya. LA. Nemoknya di pasar loh ya. Jodohnya nemoknya di pasar. Oh, Iya, kok. kan jodoh. Bojo saya di Korea, Bu, ini LDR. Astagfirullahaladzim ya. Iya, Enggak ikut ke Korea. Enggak, soalnya ya. Iya, pada Cinta Indonesia. Iya. Pada kabur semua ini loh. Bakule kan melok eksis. Ini bacanya import loh, Bu. Oh ya, enggak apa-apa. Jangan ini saya loh ya. Saya kan kepengen ke Oh, Korea, iya. keliling dunia. Mari Aku kita ikut wis- ya ke Surabaya ya. Aku Iya. kepengen ke Surabaya. Kepengen ke Surabaya kan kepengen keliling dunia. Keliling kota. Dadak ketemu sampean. Lima tumpang. Iya. Terlalu unik kok kancamu, Mbak. Iya, benar. Iya. Tapi gemoy kan, Bu dia? Oh, gemoy. Iya. Oh, sampean terlalu anak kuliahan marah ya. Iya. Iya, jadinya happy, jomblo happy ya. Udah punya Iya. KTP loh, Bu. Kita. Oh, udah KTP. Ya, sponsor ya ini. Enggak penting. Enggak penting, Amit ya. Dadah. Ya. Orang ngandel ya wis. Kamera iku. Ayo, Be. Iya leh. Orang ngandel ya wis. Gaul ngene. Ya gaul lah. Sampai di belakang kamera ada gak ketok aku apa Exus dhisik. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Inilah mbaknya dari Sulang, main ke Pantai Indah Layur, mampirnya ke sostenya Mbak Kepo, dijamin rasa telur mantul. Ya, olah, ya. Apa? Motor-motornya jalan. Jangan motor-motornya gue eksis ya. Bakule eksis dulu sampean lho. Sampean ku masuk kamera lho yo. Halo gitu. Ya, halo. Ya, sampean gak ketok ning kene ketok sampean halo. Ngono lah. Moh. Mlebu TikTok tenan ku sampean. TikTok Mbak Kepo. Apa, Mbak? TikTok Mbak Kepo. TikTok Mbak Kepo. Nggih, gak Mbak Kepo tok. TikTok Mbak Kepo. Boleh Tenang sana, saya tunggu ya. Sampean beli berapa? 4. Nggih. Maaf ya, bakule cerewet humoris bakule ya. Iya. Wedi, Mbak. Wedi yo wis. Bakule kecerian kok. Sampean malah di belakang kamera kok. Soalnya waktu kamera masuk. Lah sampean kok ketemu cewek lho, cewek cowokku mlebu kamera. Malah jos ah, enggak apa-apa. Malah viral malah. Oh, viral malah enak leh. Jos gandos sithik apa kah? Lumayan. Wes. Cukup. Makasih. Oke. Ya, sik ya, kamu ya. Iya, sik ya, sabar ya. Iya. Ya, sik ya. Sabar ya. Iya, sik tak gawekne sik ya. Maaf ya, bakule ngontan sik ya. Ben rame ya. Ya, sampean kok ketok tok kono. Tapi sampean gak ketok, mak-make sing ketok engko. Ya, mak-make do ketok engko ya. Ketok, mriki ben ketok saku ya. Lah iku pangan ya, icipi lah pangan iku mbeman lah. Mboten napa-napa sampean mak-make sing ketok mungkin bocahe mboten ketok. Kok kene malah ketok. Kadek bakule sing paling eksis. Nah, kamu di belakang kamera gak ketok. Marai kamerane gak iso mubeng e. Lah, sampean ndok kono ketok. Sampean ndek mau 10.000 dua berarti nggih. Nggih, sampean 5.000. Punten nggih bakule cerewet. Sulang ngono ora legene wae lho.
Jadi sampean sulang, berarti salah tompo iki bakule. Ya paling. Nek wau diombekke bakul endok kok malah seger. Bakul endok kesok ngoceh mawon. Kayak menco. Ya panas gak apa-apa, pangan gak apa-apa tenan lho. Pangan tenan gak apa-apa, bakule gak nglulu lah, tapi panas hati-hati ya. Bakule gak nglulu tenanan, Cong. Daripada engko dikekno pitik kan eman-eman lho, ndak makan dah. Gak apa-apa lah, inilah botilnya. Ya, sik ya. Suwi ya, sik. Suwi ya. Bakule laran sik ya. Nah, entekno gak apa-apa. Daripada ke gua, ya. Nah, wes habis. Mantap. Ya jebule bolong lan kotor salah. Bolong, Mbak. Plastiknya bolong kotor salah. Tapi rusak mau Sausnya dipisah, Mbak. Mbak, sausnya dipisah, Mbak. Betul Betul saus, biasa saja. Iya. Sik sabar yo. Tak karekno sik, iki sik ya. Iki kurang iku nek adonane ya. Ben ndak iku sakake. Ya. Sik yo. Ya jalan yuk. Yo jalan ya. Mbak. Nggih. Amit nggih, suwun nggih. Nggih. Kamu kurang iku 4. Ada rapadha kene apa gede kabeh. Bakule iki delok eksis sik. Kayak sing gede ah. Ya dikek gede yo sik tak kan gede. Bakule gede yo, goreng nisan yo. Bakule goreng ben gak oleh ya. Tugel lho. Marai bakule grogi ambek wong sulang lah. Nggih, yo sik yo. Oh, gak apa-apa. Ora apa-apa, Mbak, daripada nek kono garing, Mbak. Panas nang, sik nang. Panas. Nah, hati-hati panas dari wajan marai ya. Nah, hati-hati ya. Padahal ya ora tak cidul lho, tak sakso lho. Ora tak taker ya, Mbak. Ha ya yo, munine cilik, ora tak taker munine cilik. Soro kabeh ya malah meluber-luber. Meluber-luber kok sampean. Tapi ya ngriku mumpul ya. Yo, apik ah. Sampean ndak tuku ah. Tapi beda, kadang ada yang enggak mau. Wes makan enggak apa-apa. Saestu lah. Pada lesu. Oh, jangan dijenggungi ta, Mbak. Sakake, Mbak. Oh, kepala kok ya. Lah piye? Bakule yo renyah. Ya Ciko gak apa-apa, Jesi tok. Nek Ciko. Gak apa-apa. Engko nek diupload ben sampean ben guyu. Nek mau delok yo roh sampean gambar. Oh, Mas TikTok jarean san. Ya, iku TikTok-e Mbak Kepo. Iki Ya, TikTok YouTube. Mbak Kepo. Ya, Ana YouTube YouTube. Mbak Kepo. Ya, subscribe ya. Subscribe. Yo. Ora mudeng bos. Ya ora mudeng ya Tangan weh. iki mudeng le. Mudeng. Nek boke gak mudeng tangan iki mudeng. Tapi mudeng mboke ora mudeng ora nggawa HP ta piye? Ora ndek HP. Ora di HP, kaya bakule ae cacah. Engko kan disalin laptop. Ya ditok laptop engko. Bakule nggawa HP ya malah engko nyoro. Ora sida dodol malah ndelok dracin ae. Tak kei sak bunga-bunga. Apa kempas yang gitu lho. Ya kempes yo bakule pelembungan. Iku sing Tak ben rata lho, Mbak. Lho. Ya. Amit. Oke, sasaran. Iku gene Kecap. Faris. Kan kamu 4. Ya sampean saus dipisah apa dicampur? Bisa, Mbak? Pisah. Nggih, nyo sampean tak kei sak bomo mbekan sendok. Amit. Kecap. Ki kecap ae, gak usah pisah. Saya pakai saus. Gak usah kei saus. Saus kecap. Saus kecap. Campur. Saus sithik. Saus Apa ya? sithik. Ya. Saus. Ya. Yo, pangane gak apa-apa. Lah. Asam nemen. Wis ora apa-apa, gak nemen, Mbak. Wis sak pira? Saestu, Mbak, aku ngono ku malah seneng, Mbak. Lapo lah, Mbak. Nek ora rene ya ora mangan style ya, Cong. Di sana ada cuma beda ya, Cong. Beda orang ya. Sak pira, Cong? Wis, Mbak. Ampun. Campur.
Amit. Ya, makasih ya. Dadah. Dadah sih. Aku tak melu eksis bisa. Nah, aku kan masuk tok TikTok Mbak Kepo, ambekan YouTube Mbak Kepo. Ya. Pak Robert. Iya, itu Pak Robert 83. Itu YouTube-nya sudah lama. Nah, ini baru ya. Serah ini. Anyar. Sing anyar ini Mbak Kepo. Ya, kan wonge kepo lah, sampean kan dikepoin. Delok is. Ya, delok lah, follow. Delok is. Ya, lah Follow sampean gratisan. niku napa? Gratisan. Walah, urung follow-ne urung akeh njaluk gratisan cah. Nangis aku kok iki. Ah. Inilah ABG-nya. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Ini ABG dari Jepang. Ya, keren ah. YouTube iki TikTok. TikTok-e, ono TikTok-e lho, gak Mbak Kepo tok lho, ono TikTok-e lho. Nek mau ya, nek gak mau iku ni yo, gak metu engko. Kayak tulisane iku lho. Coba. Iki lho. Ini tuh. Malah kremes. Kenal kau. Kayak tulisane iku lho. Betul. Kayak tulisane iku lho. Mbak Hebor. Oh, kenapa ini? Ini dia kan ini enggak. Ini TikTok Mbak Hebor. Gila coy. Follow, engko tak follow balik. Tenan lho. Tenan lah. HP-ne tok omah mosok mokon molo ning kene ya ora iso. Iki kamera saja. Tapi tenan lho, tak follow tenan. Sampeyan gak butuh HP ya? Ah, janganlah, kok aku nggawa HP kok delokanku dracin kok. Senengane dracin ya, kok gak sida mergawe aku. Wis tak follow, Pak. Iya, engko tak follow balik. Serius ta ora? Duh, ceken pokoke PP-ne iku Tenan ta ora? PP-ne iku ketek Aku yo gak, aku kenal kowe. Kenal apa jenenge cah bluro tenan kowe. Mulu aku. Yo, akeh bluro Jembar kok. Ora kok ta. Gak, bluro Jepang kok. Cah ABG koyo sampean ngene iki. Gak cepu. Iya paling kok. Cah bluro. Gak gamis. Nah, bluro kan Jembar. Sausnya dicampur apa dipisah? Campur ate. Jenenge sapa? TikTok kan? Paris. Lari aku. Alah peketek kamu bodoni tok mau delok tok engko. Pokoke jenenge B ping 3. Ah peketek ngomong delok tok lho. Bodoni ya. B ping 3 1 2 3 B ngono ku lho. Pepeh ora nggawa HP ae. Kamu tidak percaya berarti. Engko dicek silahkan. Nek kono. Ya ya. Naik dulu. Batangnya itu. Coba guys. Teh pucuk. Guys. Tak cucuk lho. Alas. Pucuk kayak bener marahin pucuk kok. Aku nek engko kepethuk cewekmu mbo lho yo. sopo? Cewekmu mbo lho yo. Ora kenal ya. Kenal, engko nek tak engko mlebu TikTok kan ambek mlebu YouTube. Iki lho ketemu cewek iki lho. Ada cewek. Kayak kelas loro lah paling. Aku kelas 1 SMP. Minggah kelas loro. Ya, minggah. Iya, sampean kelas loro. Kok kelas 1 SMA. Kok wis lulus wae. Nah ta ora lho. Orang ora pantes sampean nek SMA. Ora payu. Penipu. Jangan aneh-aneh aku lagi ngonten kok sampean. Anten kresek sampah. Kresek. Ini kresek. Sampah? Iki lho. Iku sampah. Malah ngepeng-ngepeng iki. Ya wis ra apa. Ya ora apa-apa lah Kak, ngepek-ngepeki nggon wong-wonge lemu. Ya Mbak Kepo, kan wonge kepo. Ya iku bojone Pak Robert 83. Iku sudah 3 tahun iku. Belum bayaran tapi. Ya. Bayarannya nggih mben dino. Sampai nek dodolan iku pindah-pindah. Oh gak, aku nek liburan tok Tetep. kene. Yo, nek liburan tok kene, Hari nek biasa. weekend, nek hari Hari biasa biasa. gak aku. Weekday libur Yo, gak tok sekolahan. sekolah. Yo delok malah sitoke go ono sine piye.
mau bercerita. Udah ya. Siapa? Saya agak tego sih tak kei lho. Tenang tak kei lho, tak tambahi. Iki nek dilebokno nang elek engko gak iso. Ben biarkan saja di luar ya. Siap. Marai aku kepengen moro Jepang nih. Lho. Yo ngonten. Pacaran. Jepang marai jembare yo. Bluro jembare yo. Oh, biasa. Luas. Nanti Bojonegoro gede ya. Bojonegoro. Iya. Sampeng. Apa sih Lamongan kan Bojonegoro 2 jam dhewe. Yo. Tapi dalane gak enak Bojonegoro. Cek lumayan nek sing tengah-tengah sing kota. Liwat alas sik. Aku bar teko Bojonegoro, golek mie ayam. 2000. Sampai HP-ne sapa? HP-mu. sampean daleme ndi? Jawa Aku Timur. gak. Bojoku sing Jawa Timur. Alasan. Aku kene Kok sandek ngomongnya- gereja kono lho aku mau. Ngomongnya kok kaya wong Jawa Timur. Omahku wong iku lho sandek gereja ke apa liwat kene ana gereja lho. Lah iku gurine. Iya. Tenanan ta ora ke mbodoni aku awas kowe. Tak parani maro Jepon kowe. Parah ngono bae. Yo, Jepon wis jembar. lho. Wis lho ya gratis loro ya. Pret apa gratis? Lho wis Nangis engko gulung-gulung bakule. Engko cewekmu sing njaluk gratis. kok sing telu ya wis. Yo, gak apa-apa. Ngepas to sangune iki. Aku ditukokno. Piknik kah? Liburan, sekolah. Sekolah. Apa liburan keluarga? Pondok. Pondok. Kepo tenan ah. Pondok tapi kok ngomongnya kok sangat. Gak ngandel aku. Jawa. Jawa. Pondok. Gak ngandel aku. Tidak Terserah. percaya. Wis tidak percaya. Kok ana sing bagian edit. Kan diedit anaknya. Oh, spesial ya, andani. Kurang penak to. Aku sing gede, Bu. Oh, ora iso iki bojone iki kok. Tuh, ono aku loro gede aku. Ora iso. Telu ah. Iki bojone. Loro aku. Sampai telu dhewe ya. Lho, iki kan bojone iki. Kan bojone iki, telu dekne kan njaluk telu. Kowe Lah kok. iki bojone. Kan dek mau kan comet. Lah, piye no? Jadi sampean telu ya. Wis ayo bose gak apa-apa. Aja diterusno lho ya. Wis ndak. Kecap, Bu. Kecap. Ya. Kayak ku tanganmu aja enteng-entengno ning kono aja. Edit hapus saya edit hapus. Ora iso lah. Edit yo edit teh kok. Salam, tapi gak Iya, ketok bos. iki lho sing artise. Artise ketok iki. Nggak delok pasare. Iya, artise iku ketok. Iso ta ora le? Cepet Bu aku, Bu. Aku Sabar. Sholat. Yo, salat dek mau tinggal salat teh. Engko mbok pek mah. Apa yo ora apa-apa lah, tak tututi maro Jepon. Oke lho yo. Yo. ABG inilah lo. ABG ini lo, anak baru gede. Ini bukan ini. Artise iki tapi. Artis. Yo, artise lho sampean tok kono dhewe yo. Iku gak ketok, sing loro gak ketok. Gak pengecut. Ya, gak wani nyetok. Wis adede sik. Apa mau kene bapak le ojo le. Makasih. Bu. Ya, dadah. Di sini ya? Lah, sini loh. Itu kameranya. Lah, halo. Oke, halo. Inilah bocilnya. Bocilnya itu loh. Ini mana bocilnya? Aku dhewe sing aksi malahan. Sampean gak kelihatan. Ya, inilah bocilnya. Oh, itu bocilnya. Halo, gitu ah. Loh, kok diem aja? Malah senyum-senyum. Halo, itu bocilnya. Oh, bocilnya. Itu bocilnya, ya. Oh, bocilnya. Bocilnya senyum-senyum.
Loh, bocilnya loh, bocilnya loh. Sampean mriki ketok. Ya, tak eksis bakul. Bakulnya tak eksis dhewe. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indralayur. Ini mbaknya ngumpet di belakang kamera. Main ke Pantai Indralayur, mampirnya ke sosnya Mbak Kepo, dijamin kerasa telur mantul. Apa hal? Sahal. Ya kok melengak-melengak ngono lho dadine. Golek cewek. Cewek mau golek ya ora ono to. Lagi milih. Nah, milih-milih entuk bongkeng malah loro. Cuci mata mbak yo. Dengaran cuci mata hal sahal. Gak wani sahal. Sangat lama ya, Mbak? Sausnya bisa, Mbak? Bisa. Dua apa satu, Mbak? Satu aja. Iya. Bareng ae ngono kok. Pabrik Uya. Nah, Ayo te polu ngono ya. anu 510. 8. Lumayan ya. Oh, lumayan. Hah? Sering tuku tuh. Sampai tahu cuma dia. Maaf lama, Mbak. Agak tutup lah, Mbak. Agak tutup kene. Iya. Nah, mboten mriki ya, mboten Toba Sostal jenengan Kowe kemana abdo. apa, Mbak?